Sik agar ngopi kok mungkar-mingkur. Ngopi sik kopi Mas. Iki bocah siji kon turu wae. Lu kon turu wae. Cara bali iki. Nek ora oleh sedaya. Kaya iki dhewe. Sing kono. Sing kono ki ndi? Cewon. Lah udah marono. Ragu kok mayang. Oh, pengen nongkrong kali kok. Kemudian tak kamu pengen rene kok. Masih kok. Kayak nangis karo buju. Kayak karek dipuji ya. Lara kepannya sama ya. Kok iso ya? Kesenian no. Ciro lo selera terus disingkir ki ya. Suwun iki wancine awake dhewe ta. Ayo. Dulu kok lupa. Aku arep kepengin lagun sing kepenak sing kira-kira klasik. Nek basa garakan masih no kene bujange. Ayo. Aku nyuwun sekendang Sino Filter. Lagune sama ente. Aku jelek sih menghadapi sekarang itu. Tunggu dilebokake iki. Oh, wae. Kita syuting secara langsung. Cari langsung Untuk sutra. Aku ya wis kelangan wis kok. Wong nandur ki nggo. Oh, tak tembaske kok. Ya di dalam kok. Kalau pilihan kita ini rasa nggahi. Aku nggak mau dituntut sing enam kok. Ayo Dari kok. sing jeneng sapa? Kapal tangane. Kamu pendrama gilgane adikku. Dulu ndang apa? Ora iso. Nggak bisa. Ora bubar apa? Lah iya tapi iki Antasena kebetulan bagong. Antasena kebetulan bagong durna terus. Tapi hubungane apa ambu? Yo. Ora apa-apa sapa sing keparing nyekar. Aku jine. Yo. Kangkung jengle. Aku kowe. Oh Mas Joko kendangannya api lho. Joko Porong. Jos. Sekali gocok. Oh ya iya lah, oh iya. Mas saka Mesir. Tadi aku nih Mas. Jarane unta. Oh desa itu jarane unta. Urusan. Singgote persis. Di personalnya karo dulu ki seneng banget. Iki sing jenenge beli gendut. Jos ning aja. Pengen jadi tak perintah orang yang mangkat.